Dumateng ngarsanipun para rawuh saha para lenggah kakung dalasan putri, para pandemen seni budaya wayang kulit ingkang bagya mulya, paripurna wedharing pangandika saking panjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Botodayaan ingkang ugi kalajengaken serah tinampi tokoh wayang. Wonten ing kalajengaken titilaksitaning adicara ingkang anggajengipun nunjik adicara inti pagelaran wayang kulit sedalu natas saking Ki Dalang Yusuf Ansor. Wonten ing pahargyan prasaja kalegan punika Ki Dalang Yusuf Ansor badhe hambabar cariyos kanthi lelembahan. Wonten ing pahargyan prasaja kalegan dalu punika Ki Dalang Yusuf Ansor badhe hambabar cariyos kanthi lelampahan Petruk dadi ratu. Para rawuh saha perlenggah ingkang satu dhatine beten sugeng lelenggahan sugeng amirsani ngantos paripurnaning gati. Kula ingkang kapitedan piniji nderekaken lampahing adicara purwa madya ngantos wusana tansah kathah atur ingkang kirang anggen kula nata basa tuwin sastra sedaya kabekta saking cekaking pangertosan kawula. Nuwun matur nuwun. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa
para barisan merbengalat mring sahanan ingkang ringkanan siing kasih Marmamoring sukma sinakmaya winanjing asepi sinemen telenging albu Ilahing awigena mastu Rama Sidhem Aum awigena mastu Rama Sidhem silat mring jawang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sana sinawung langning loka istemakse restantun lampahing Buddha Jinandra tutur katurata tulut-tulat mrih labdeng parabdya Wini sudong upama prameng niskara karamodya tumiying japan purwa. Gonggo trigonggo durga mendak kala sirna pinardi tameng lalu kemanggata kapusana haning bita tawengging perlambang matumpa-tumpa. Marma panggung panggunggung sang murwahing kata sekebdara dumadining wayang purwa. Porakaning kandha inarik runtuting basa tuwing kina ngemusu rasa yen linarasaya karaos mulat saru hangrasa wani wuruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani pindhane kadha jalma kang ilo kaca jarweh kang wis nakoca ing carita becik wis ginelar madya pakliran yaiku jatring mriksani pagelaran dinggit purwa Surya Candra ndarum yang kartu kambis kendor putrating awasa sahari ratri Hangidri bawana purateking duk sina gilir gewanti temah dadya wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad pertulan tangkar temangkar tusi ngrembun toya Jawah pating krembya dado padhanging kutu-kutu walang katoga buron-wono yang bronto dado geranan tanpa wisalan padhang terwangan sinar sang banget nawing kang resumur bawan jagat mungguh jagat wetan mungup-mungup mungguh ing kalenganmu kerabang berkakah lamun kayak saya dilan-dilato bumi saya tangu sumurup sang bawang ngareka katon semeblak kanan kiri ning abang esmu jenar kabur bawan sinalu sangguang basanta tanem katon ijo royo-royo amangku gunung ing katon biru moyo-moyo pujeng gunung kene melan gedang kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa wis dangu soleng kawula tasih tene larasa ngupaya buka garap Tegal Sawai anglo rusilor tanana pedhoti sinambi sedonan sesindenan mikul garu lukune anggiring raja kayane sawana pirembagan Sumur Wangge Sanggang Arkasa dangu saya inggil mus katon melok sinar jagat dunung ing kiblat papat loro kidul wetan yang kulon sinaring jagat kang sami rebuyada arepete jarbul kekuwung parandene datan wonten ingkang amadani kekunging praja negari ing bata Ngaribawa ya negaring Sanya Wibawa ya negaring Loji Tengara apancara kinarya pambukaning kandha sak aratring mangke negari ing bata Ngaribawa ya negaring Sanya Wibawa dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya benawi tinampi baik samudra binang langun kang tanpa pagut
pegating manila kapangga uruting Cakrawala wane-wane cakring wisik samana kineping jurang corong kinepung goserung kinari sesuing meksilawet yang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar keganing pasir gemelar garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang gitri rewe-reweron kelapa bumi subur pasiten mawur satengah tinandur karo tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bepanjungan hangrang sang langit lenggak-lengguk lampai toya kang pijil saking sendang-sendang pening tirtane ini kang minara para playune kang tinampi waduk binendung-bendung kinaruh ngilehi sawah miyang pategalaning Narakesma mokal pangolahing tetani bebasan datan ana bumi sak cengkah keng sela sadaya tinambrang kang ora kabipandha Bathari Sri Anglar Pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangka Pratiwi pategalan renengga palwijaya kang ngrembuyung gegodhongane ambiyek wae nganti kaya manglunga wit-witane pala kependhem pala simpar pala gumantung sadetan kuciwa cinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya iwen sansaya ngrembaka lamun siang aglaring manggonan lamun wanci surup surya samya bali mring kandhange sowang-sowang datan carane kandhang Nanjing Palak labete saking tindak Durjana Cuti samya sayeksa katyakari luhing nusa bangsa tuwin negari ing bata ngaribawa ya negaring Sanya Wibawa wana gumibaning gunung anggung eneng sang melestari won tumurun trah tumerah sadaya dadi huruk-huruk aneng lingkungan langkung-langkung lamun tinali sampun samya samet ing sesanggeman sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya wada winodanane momat sinamatan daya dinayan sawiji mapan sejati ning jejibahan kang pinuji temahan mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temah ambabar karya kenging binasake negaring Loji Tengara ya negaring Bata Ngaribawa ya negaring Sanya Wibawa nedeng mancik mering jaman kucana panjang munjung pasir pawukir Loji Nawi Gemah Aripah Karta Tata Turta Raharja dasana guru kang gedhe buri padhang jagate dhuwur kusih turta ado kuncarane turta kasusuring manca prajola sinentu wau ingkang asta pusarang dil bangsa negaring Bata Ngaribawa ya negaring Loji Tengara wis ana pernahe dhewe-dhewe lamun munyuk arane Paragosa buta Praceka dewa wisik pandhita peparap lamun Nalendra ngajejuluk nembe Sang Nata Prabu bel kedwel beh ya Sang Prabu kantong bolong Nalendra pakuning bumi ingkang nganggo jejegakan kautaman dosa juga lenggah madyaning dampar kecana datan montor-montor sepating Bathara yayah dewaning kasugihan Sang Hyang Bathara Kuwera Ngejawantah binayang-bayang sangyaning para apsara Hapsari kawis ketingal manggo kanggo Jaka kaloro-loro yayah roping samudring kedharatan banyak dalang harta walika sawenggaling kacumas duwe panggo kang sarwa retna lasin tentang keparang caket denira mangarsa muhung sang nindya mantri pangreksa muka negari ing Sanya Wibawa nenggih Sang Rekyana Patih Bajrang Bali ya Sang Rekyana Patih Ganggeng Kanyut parandene mangke Sang Rekyana Patih Bajrang Bali mengkaraken pilenggahipun Nalendra Memitran saking Sang Prabu Bel Kedwel Beh nenggih Nalendra gagah piteksa jejulukira Sang Prabu Lindhu Bandang ya Sang Prabu Krincing Wesi
nenggih nalindra ing negari Pancarwengi. Datan kantun kang minangka pamungkasing paseban nalindra memitran ing negari Katrimulyan nenggih Sang Prabu Dobleh Kencana. Ya Sang Prabu Antasena. Parandene mangke sangya para kawula samya jenjem sidhem permanem datanana ingkang anyabawa. Lenggahira sangya para kawula samya jejelrya arep petop bibit prasasat atau pandengkul datanpa sela. Sada den sababaken karana Sang Prabu Belkedwelbeh ingkang mengku sangya para kawula den tresnani. Sang Prabu Belkedwelbeh tresnani sangya para kawula kayata dene tresnani anake dhewe. Para kawula den openi, den rumat kayata dene ngrumat kula wargane dhewe. Pramila datan mukal menawi sangya para kawula jinem permanem karana saking genya tresna maring Sang Prabu Belkedwelbeh. Ala iya ngono. Parandene mangke labet sekathing para seba ing jawiyam bludak gendera rontek umbul-umbul. Kekitirengen danu yayah mondhe mangsa labuh payung megar mendih jamur lot ing mangsa rendheng. Tumbak ing rangap kaya praupaning wiyaga ing mangsa ketiga. Pramila datan wonten gegodhongan ingkang obah samirana datan wambah kadya sambung ungling pradonga miyang kelang-kelinging waranggana saking laladan ngalebak puraya nenggih Sang Dewi Wara Sutarni denalem nulya swantenipun dipun seroke. Parandene mangke Sang Prabu Belkedwelbeh najan to nalindra nanging kaya-kaya datan duweni Prabawa Ratu. Katitik marakyat nggenya maranitisaken para kawula mila sigra paring sabda pangandika dening kawedharing lisan.
Sritinon neng masewakan busana maneka warna sepak puspitenggo jono yang manca sarawaroko ranggeng manik nara narawata Obro Prabanyo Kangsu mirat kenyaring deca leliwaran ler ki laci sireng taden wimbo kekondo mrek ingeng kati yopeng maruta kati yopeng maruta mando saparan kang mangambar onggas ratune ratu utama patih inuwe pranayaka tiasra raja pa
parandene tan dadi sing kala bandu malah mangken endatra beda aradane wong sak negara Dungan tani to ki. Landalah. Songgol duwal telih pitik menol-menol. Waduh. Ora engko sik Rekyana Pati. Kula ten dawuh. Sadurunge panjenengan ingsun matur sing luwih akeh. Kae tak sawang saka kadohan kae pepundhenku Ki Rustianto kae arep mlebu mrene ora entuk dalan. Tulung Karang Taruna utusen mapak goleke dalan teh. Mekaten. Iya. Wis taken dawuh. Sing ana kene ming putrane. Aturana rene mergo aku nek ora ditunggoki karo beliyane ora marem rasane atiku. Mekaten sinuwun. Iya. Ing wis taken dawuh. Tan samar sik padalang sik. Wis. Aku tak embukani piwarane ngondo sik. Ora mengko sikik Rekyana Patih Bajrang Bali. Ya Rekyana Patih Ganggeng Kanyut. Ayo ndadekake pekenira Rekyana Patih sira tak piji ana ngarepan manira. Rekyana Patih Bajrang Bali ya Rekyana Patih Ganggeng Kanyut. Gunamen pasang Kalimantabi tinebena ing ngeloduri demawang tawang tuwang sinabeta ing ila tinebena saking siku dendaning Bathara. Urwangi sinuwun. Keparang watu kami dateng wiswanipun Kang Abdi ing kepatihan pun Bajrang Bali. Kula sowan ngadhep wonten ngarsa paduka ing Jawi sanget watos sing manah. Pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Belgedwel Beh manah kula tebih saking raos kemarasan sinuwun. Ya. Mara pratelakna lan aturna sing saknyatane kepiye kahanane para kawula. Iki mung kinarya formalitas. Merga apa? Sejatine aku rasa dadak takon karo kowe. Aku ki merakyat, ngono. Iya. Aku ki tresnaku karo para kawulaku, tresnaku karo para rakyatku kuwi ora ana pambengane. Nek negara-negara liya ratune kuwi oke-oke ora caket karo kawulane, nek negara-negara liya ratune kuwi ora cerak karo masyarakate, ora cedhak karo rakyate. Ning nek aku gak kaya ngono aku. Aku tresna karo kawula, aku ki ratu sing merakyat, mula kinarya formalitas aturna kanane para kawula kepiye. Wis tak kendhawuh. Mergo kangku ki ya ora kok jeneng aku sombong ya, Te. Negara-negara liya ki wis padha ngandhakake, kawulaku dhewe wis padha ngrasake nek aku ki ratu sing apik. Aku mimpin kebawat keperintah negara ing Bata Ngaribawa, Yasa Wibawa iki kawulaku do tentrem, kawulaku do marem. Makaten. Iya.
Aku arep pensiun wae karepe ora entuk. Sire arep perpanjang SK ning delalah gandeng saka pusat kuwi wis mangkono. Ya wis ora dadi ngopo ya Pati. Yo. Aku dadi ratu apik wae, niatku becik wae isih ana sing ora seneng. Coba. Apa meneh nek aku ki ratu wengis, apa meneh nek aku ki nggunakake watak angkara murka. Wah, krotuki penonton ra iku. Isi nuwun. Le marake mangkel ki lho, ya bener aku ki ratu sing merakyat. Rezim sebelah. Baser sebelah ki ora seneng karo aku. Ngono, gunake garan. Wo, lah Petruk ki ratu merakyat mula ki cocoke dadi rakyat wae. Kuwi sing marake aku mangkel. Mongko sing jeneng ratu merakyat kuwi ora kok ratu kuwi cocoke dadi rakyat kuwi ora, nanging ratu sing merakyat kuwi kudu ingkang bisa tansah ngayomi karo kawulane, caket karo rakyate ya karo masyarakate. Allahumma amin. Mekaten sinuwun. Iya. Menawi padha kandhang bab tata rakita kaprajan negari ing Loji Tengara inggih negaring Bata Ngaribawa, inggih negaring Sanya Wibawa. Sedaya samya manggih katentreman, mboten manggelangan setunggal punapa. Samya sumuyut wonten ngarsa paduka Gusti kula njog sinuwun Prabu Belgedwelbe. Nah, ngono kuwi. Iya. Pancen bener. Sing tak aturke iki bener. Teges iki mungkin arya formalitas, ibarate awake dhewe rapat paripurna ning Kedaton Negara. Sanya Wibawa ya ing Bata Ngaribawa kene iki tak sampeke ngono lho. Iya. Teges ora ana sing tak tutup-tutupi, teges ora ana sing tak palang-palangi saka atine para kawula. Wis tak kendhawuh. Banjur piye? Aku ki merga sangka raketku karo kawula iki kursi nganti bleduken. Mergo aku ki arang ngantor, ya jujur wae ratu sak Gunung Kidul sing ora tau ngantor ki meng aku. Mergo aku caket karo kawula-kawulaku, aku tresna karo rakyat-rakyatku. Sing do arep repot gawe KTP ya men. Njaluk tanda tanganku ya men marani aku ning endi aku ki ora tau omah. Iya. Bojoku ki nganggur nganti sawangen. Lah mbok pun hibahaken ndasmu kuwi. Kaya garwa Prameswari kok dihibahke anggepmu apa? Kahanane prajurit piye? Aku ki ora sok sapa, ora sok nyambangi prajurit. Angkatan udara, angkatan laut karo angkatan darat kepiye kahanane? Menawi najaken dhumateng kaunteripun para wadyabala prajurit sedaya boten kendhat nggih tansah gegladhen olah kridane aparat. Sawanji-wanji praja paduka katempuh parang uga tartemtu boten badhe kepok koncanipun sinuwun Prabu Belgedwelbe. Nah, sip. Kalarsan kula mriku ingkang minangka komandan Letnan Kolonelipun Sangya para wadyabala ing negari ing Bata Ngaribawa. Bener. Kuwi pertahankan. Syukur-syukur kuwi kudu isa mbok undhake kabecikane. Yen ngono prayogakno lungguhmu kowe ora usah ngaturke sembah karo aku. Sapa wis sing do dadi kawulane Prabu Belgedwelbe iki aku ora nampa sembahe kawula. Mergo aku ki dumadi saka kawula. Nek aku ki mbiyen ki derajatku kawula, saiki aku wis mukti ngawibawa. Mbasan aku wis dadi ratu kok aku nampa sembahe kawula. Wah, wong-wong padha mestani nek Prabu Belgedwelbe kuwi kancang sing lali karo lanjarane. Mula ora ana bedane derajat ratu Bata Ngaribawa karo kawuling Sanya Wibawa kene. Wis tak kendhawuh. Ya, prayogatna lungguhmu. Sampun boten kirang sekeca sinuwun. Yayi Prabu Lindhu Bandang. Padha kanthi raja saksuwanmu Yayi Prabu Lindhu Bandang aratu ing Pancer Wengi. Wah. Yo, Kakang Prabu Belgedwelbe yo. Kowe miji marang sowanku ing Praja Negara ing Bata Ngaribawa. Ya negara ing Sanya Wibawa ing Loji Tengara. Ora ana alangan swiji apa nggonku sowan. Ya wong aku ngaturke basaku katura. Wis tak omongi to, kowe ngaturke sembah karo aku tak ketak kowe. Yo banjur kersane kepiye? Ditarik kuwi kepiye? Jabutan aturmu kuwi mau. Yo aku ora sida ngaturke sembah.
Ah, penak ke? Yo, wis penak. Wis oleh jatah rokok? Durung. Oh. Teh, nun, teh, nun, teh, nun. Kuwi nek ana rokok kuwi. Ingestaken dawuh sinipun. Heeh, mesake kelap-kelip. Nek ana rokok mbangane cangkeme putih. Ingestaken dawuh sinipun. Matur nuwun Kakang Prabu. Padha-padha Yayi Prabu. Yayi Prabu ing katrimulyan. Yayi Prabu nalindreng kidul pasar. Yayi Prabu dobleh kencana. Apa Kakang Prabu? Ya Yayi Prabu Antasena, nek kono kae ning Ngamarta ya enek sing jenenge satriya Raden Antasena. Ning iki dudu. Lah wong sak jagat ki jenenge padha ki ora ndadekke perkara. Ning tanggaku ki enek sak gang ki jenenge Agus kabeh ki ana. Ngono Kakang Prabu. Ya Yayi Prabu. Oh iya. Selamat sowanmu Yayi Prabu. Dobleh kencana. Walah, weh jan elok tenan. Di ngapura ya Kakang Prabu. Ngapura piye? Mau oglangan sedhela. Ora apa-apa. Heeh. Kabele wis tak benakke. Wah, kowe iki ratu kok dandan kabel barang. Lha aku dadi ratu SK-ku mung nganggur kok. Negaraku ora enek sing gelem dijokke. Lah untung aku dadi nalindra mitrane Kakang Prabu Belgeduelbeh. Nek ora ya cilaka kana negaraku. Heeh. Penakke? Iya, iya. Kowe mbiyen jabatanmu Dewan Kebudayaan. Saiki kowe wis dadi ratu wis mukti ngawibawa. Piye? Isih ngopeni pitik? Isih. Oh ya syukur kuwi dikembangke. Iya. Bojomu ya isih galak karo kowe. Wah, ajeg. Aku yang mbok kiamat tetep ngono-ngono wae. Alah ya wis ora apa-apa karang donya ki isine beda-beda. Ha iya. Heeh. Penakno ya Yayi Prabu dobleh kencana ya Yayi Prabu Antasena. Iya. Kaya wis ora kurang kepenak Kakang Prabu Belgeduelbeh. Teh, nun, teh, nun, teh, nun. Aja kaget e. Anane aku nyowanke sangya para kawula kelebu nayaka-nayaka. Para mentri, para her Minakata. Tak jagetake ning Prajanegara ing Loji Tengara ya negara Mbata Ngaribawa ya ing kraton Sanyawibawa iki aku arep ngrembug sing dadi legetaning atiku. Aku ki wis suwe arep ngrembug iki ning tak tata, tak gelar, tak gulung, tak wolak-walik sak jeroning atiku kok kaya wektune durung pas. Lah mula gandeng dina iki wektu sing pas, tak anggep iki wektu sing mirunggan. Kanca-kanca kabeh ora ana sing ijin. Kanca-kanca mangkat kabeh. Latihan wingi ya kompak. Mula saiki tak lumpukke aku arep matur. Teh, nun, teh, nun, teh, nun. Maju, maju. Maju sithik. Aku tak matur karo kowe. Mekaten sinuwun. Ning sadurunge tatanan para kawula bendho ngrahapi unjukan ndahar pasugatan do penakna lungguhe. Ngestaken dawuh. Pareng kula majengken kula sowan sinuwun. Mara maju tak paringi kalodhangan. Tansah marang pamoring sukma. Sinuk maya winarya ing sepi sinemen lenging apu pambu kaning marono karlen saking leyap-layap pecah ting sumpah
sumu-supeng rasa jati ngene teh kados pundi teh nun nun aja kaget karang aku ki ratu aliranku hip hop inggih staken dawuh iya anane aku nglumpukke kawula nglumpukke kowe kuwi sing minangka dadi wakile kawula nek cara formalitase ngono iya mekaten iya aku arep omong aku ki wis 3 tahun ki tak gayuh aku rak dadi ratu ning kene iki 5 tahun iya 3 tahun kepungkur aku wis mikir 3 tahun kepungkur aku mikir lah kok negaraku ki rada remuk ming rada lho iki rada lho sebabnya apa kok aku matur negaraku rada remuk ya negara kita negarane awake dhewe iki rada remuk mergo aku ki isih sugih ngono aku ki ratu najan to negaraku ki kahanane elek dikaya ngapa ning aku isih iso nata aku isih iso ngurusi keparengipun aku kepengin mbedah negara Ngastina teh sababipun menapa negari Ngastina badhe pun bedah wah Kakang Prabu piye Yayi Prabu dosa lupute apa dosa lupute apa iya dosa lupute Prabu Duryudana ya iya kok negarane arep bedak dosa lupute apa heeh Kang gundulmu anu Kakang Prabu dosa lupute Prabu Duryudana ki apa tau gawe tato atimu apa tau gawe lara penggalihmu ngene piye nek sing digawe lara atine karo Prabu Duryudana ki mung aku tok aku ora apa-apa ning gandeng ngempet karo kananing para kawulaku saiki do delok kanane kawula negoring Bata Ngaribawa ki akeh-akehe kawulane kuwi rak kanca tani kabeh to teh iya kabeh iki makaryane saben dinane do ning Sabin do ning Tegal kepanasan lah saiki nek dipangani kethek tandurane iki piye lho saiki nek tandurane para kawula ing Sanya Wibawa dipangani sing bonang penerus kuwi rumangsamu piye perasaanmu ngono piye Lah iki sakit manah kula gelo lah iya kowe dhewe najan derajatmu patih kowe kuwi rak ya duwe tanduran kowe rak ya nyawah iya malah kaleresan sapi kula 11 mati 9 iya kowe iki rak ya wong tani ngono lho kowe ya rak ya ngrasake tanduran pangan munyuk to nggih kuwi sing nyebabke Ratu Ngastina kae saiki sawangen Ratu Ngastina ki duwe wilayah dhewe Ratu Ngastina ki duwe kukuban dhewe iya ya pancen bener sak daratan iki negara ing Bata Ngaribawa iki dudu negara sabrang dudu iki sing ning tanah Jawa ning sawangen kae Ratu Ngastina krak pendak dina gaweane ngeruki gunung to kae kula mangertos piyambak lah iya kamangka gunung-gunung sing dikeruki karo Ratu Ngastina kae dadi papan panguripane para kethek-kethek sing padha saiki mangani tandurane para kawula kuwi aku wis ora kurang srana aku wis ora kurang cara nang negara ing Bata Ngaribawa ya ing negara Sanya Wibawa kene iki wis tak kei tanduran sing tandurane kuwi rupa woh-wohan lah pamriya apa tak menehi tanduran ngono nek kethek-kethek iki wis do kelangan panggon kethek-kethek wis do kelangan omah merga gununge dikeruki karo Prabu Duryudana kae ben kethek-kethek iki aja ngasih tekan pemukimane para kawula aja ngasih ngrusaki tandurane para kawula ben mangani woh-wohan sing wis tak tanduri kuwi
Ning ngono ya aku isih digawe gelo. Gelo sebabipun menapa? Lah kawulaku ki tak labuhi ben tandurane ora dipangani karo kethek lah kok malah ya mbok menawa do lali, mbok menawa do ora ngerti. Sing do tak tanduri minangka panganane kethek kuwi malah padha ditebasi, malah padha disasaki karo kawulaku dhewe. Lah kuwi saiki do rene kuwi arep tak omongi nek upama ana wit-witan utawa sing kuwi ngemu woh-wohan aja dibabati ya Teh. Oh inggih ngestaken dawuh. Kuwi pakanane para kethek-kethek. Nggih. Ya nek kethek iki gur siji. Ketheke akeh. Sak rombongane. Monggo nek wis bar do mangan kuwi wah terus turu lambene ngeces kene kethek iki. Ora ngaten, heeh. Coba to, apa enek kethek ndek asam lambung kuwi? Lah kok aneh, lah mula kuwi aneh. Kethek kok gelem nampa bayaran barang. Aku gumun aku. Nek jane lho Teh, pripun? Nek janjane aku mbiyen wis tau mensiasati, tak siasati, tak seranani. Kethek-kethek kuwi mau tak pindah nyang Jakarta. Kethek-kethek kuwi tak pindah ning Jakarta lah kok iki bali meneh. Jare sesuk tanggal 3 Juni mangkat ngulon meneh kethek-kethek kuwi. Wah, lah kok bingungke ngono to Kakang Prabu. Lah iya Yayi Prabu, dobleh kencana. Ha iya, Kuwi pisan sing gawe aku lara ati karo Prabu Duryudana kuwi meng kuwi jane paitanku kuwi meng kuwi. Paitanku kuwi meng le nyengsarake kawulaku ya senajan to ora gek langsung sakal Prabu Duryudana ki nyengsarake kawulaku ning rak kawulaku ki urip ki mergo saka tetandurane nggone dadi petani rak ngono to Teh. Teh. Pratelan matur kuwi iki mau ngestaken dawuh sinuwun. Kuwi pisan sing arep tak rembug karo kowe. Sing arep tak iguke aku arep takon karo kowe kepriye upamane aku mbedah negara Ngastina merga paitane kuwi. Kira-kira prajurit dosaku apa ora? Menawi kula tartentu sagah mangreh sang Para Wadyabala segelar sepapan kerek lampit berungkat kimpul gajah gelar Singobarung tumuju wonten negari Ngastina bedah negari Ngastina. Namung derek sakarsa paduka Gusti kula njeng sinuwun Prabu Bel Kedhelbe. Bagus. Yayi Prabu Lindhu Bandang piye? Aku madhuk. Aku Gus Sarujuk yen to negara Ngastina arep dibedah. Dasare aku go ngrasake rasane dadi kawula ngloji tengkara ki sengsara mergo tandurane entek pangane bangsane semplok. Ha iya. Dobleh piye dobleh? Nah aku ki gur manut kok. Jak ngalor-ngalor, jak ngidul-ngidul, jak ngulon ya ngulon, jak ngetan ya ngetan. Ha ngono kuwi. Iya. Engko aku tak sing nek wis kethek-kethek kuwi kecekel kuwi aku tak sik merwoso kuwi tak kekene kembang ben kaya janggitan. Ngono, Blek? Iya. Lah ya ngono kuwi lho karepku ki Nayaka Prajanegara Ngloji Tengara ki do duwe watak visioner. Visioner ki apa? Ora mung mikir jangka pendek ning jangka panjang ya dipikir. Sing dipikir iku ora mung sing saiki dirasake, nanging kepiye carane njaga kualitas kuwi benjang tembene iki ya kudu dipikir. Ngestaken dawuh sinuwun. Aja terus rumangsa pinter, enek kumpulan apa-apa terus ora gelem mangkat mergo wis rumangsa pinter. Aja njer rumangsa, "Weh, aku ora melu ratu kae, wis iso bayaran." Aja terus rumangsa, "Oh, aku ora melu kowe, aku nabuhi liyane." Aja rumangsa ngono. Ngestaken dawuh. Dobleh kuwi. Ya. Oh lah. Wong kok bendinane nggerus ngucel-ucel pitik kok lali kegiatan liyane. Siap salah Kakang Prabu. Ayo. Kuwi dandani morale. Iya. Iki aku ki ngritik negara liya, ning negaraku dhewe ki ya tak ajar entek-entekan. Tak ajar entek-entekan ki apa? Ben do mawas karo dirine dhewe. Ngono lho. Nggih. Heeh. Aku Sarujo. Ayo. Kuwi sing pisan sing arep tak rembug perkara Ngastina ping pindhone. Sing aku sengit, sing aku ora seneng karo
Negara Ngastina ki ngene. Negara Ngastina ki nepotisme teh. Nepotisme menika mrawu. Nepotisme ngene lho. Dadi pilihan ratu ki ora tau. Ora tau kok sing jeneng pilkada utawa pemilu niku ora tau. Dadi besok kuwi aku wis iso maca polane wong Astina. Aku wis iso nggagapi sing diniati karo sing jenenge Duryudana sak krandhae kuwi aku wis iso ngerti, aku wis iso memahami, aku wis iso maca. Sing tak arani nepotisme kuwi ya kuwi ora enek pejabat liya utawa ora enek ratu liya kejaba kuwi perangan keluargane Prabu Duryudana dhewe. Ngerti sing tak karepke? Ngertos. Contone ngene, pola sing wis kecekel saka Prabu Duryudana kuwi ngene. Sesuk sing lumintir keprabone Prabu Duryudana kuwi ora kok dipilih saka kawula. Nek negara kene ra pilihan kawula engko sing dadi ratu. Nek Ngastina ki ora. Kuwi gur nurun nyang anake. Saka bapakne nang anake, saka anake ning anake, ngono kuwi terus. Ambek nganti hari pembalasan tetep ngono kuwi. Kuwi sing aku ra seneng. Mekaten. Iya. Ora tau enek pilihan ratu. Lah saiki sing dadi kandidat ratu besok lumintir keprabone Prabu Duryudana kuwi anake sing jenenge Lesmana. Kowe ngerti Lesmana? Lesmana Mandrakumara. Sing nek ngantuk matane merem sisih kae lho, Teh. Inggih. Wong mau sore iki ya ngik ngono kok. Mosok kowe ora krungu, Teh? Ya ampun, ya ampun. Lesmana nek. Iya. Lesmana Mandrakumara. Aku ki ya sok ngguyu. Coba to gagasen. Ana anak ratu kok ngarit suket Kalanjana, pucuke ning ngarep. Nyunggi suket Kalanjana. Lumrahe wong nyunggi kuwi ya pucuke ning mburi, lah kuwi pucuke ning ngarep. Mula terus tak karapi Lesmana Mandrakumara tak karapi jenenge Loding. Nah, Loding menika undhet pikirane. Pedhot. Aselole pedhot. Mekaten. Iya. Kuwi Lesmana, coba to. Wah, wis mirang-mirangke bapakne tenan Lesmana kuwi. Dasare koclok nek ngantuk mripate sing merem gur sisih. Iya. Tau jago lurah ora dadi mergo jenenge ora enek ere. Nggih. Tur ya tau kok kasuse Lesmana sing wis tekan kupingku kuwi ana anak radul. Mosok arep merwasa simbah-simbah umure 79 tahun. Parah. Oh, lah parah kuwi kurang ajar tenan kuwi. Lah iya nek nang kene wis sak hukum mancung sirahe wis glundung. Ha iya. Lah mriku kula nderek badhe dipun bedah dinten menapa sak mriku kula ugi manut benjang kula ugi manut. Ah nek ngono sik kae koyoke ana daya. Tatanan sik aja ngansi do geger. Wis tak kendhawuh. Lungguh kene tak tampanane daya kae. Sikra-sikra yen sinigra permana kanca. Sikra ngraket nawang sesangka nawang sesangka. Nalin trompek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompak ing wadya padha kurore kagire-gire kowe mundura kowe linggo kene Yayi Prabu sapa? Dobleh. Yayi Prabu Dobleh ya linggo kene. Ning Yayi Prabu Lindu Bandang kowe nyang ngomburi mergo iki ora enek nggone.
Yo, aku ming manut. Heeh. Kinten-kinten sinten dayaipun? Embuh, apa putuku Rusdianto? Ngawur senes ya, wis. Linggo kene. Budaya
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambrek kenggeng awito denjeng-denjengan ngandel ora sing dirasani teko teh nun sing dirasani teko dawa umure ayo kowe lah iki agi wae dirembuk kok tekan kene lah iya Yayi Prabu heeh wis kono Kang dirembuk Kakang Prabu ya nun penakno lungguhmu teh wis tak kendhawuh Yayi Prabu dobleh penakno lungguhmu kaya wis ora kurang kepenak wah jan tak sawange kaya ngopo kira-kira le tekan kene iki arep sombong apa arep teluk karo sampeyan Kakang Prabu nek teluk ketok kok ora mungkin iya mara ndang dibageke ya nuwun sewu sinuwun sinasa nembe wekdal punika kula kepanggih kalawan paduka Kanjeng Sinuwun nanging kula sampun mangertosi kula sampun manuk kula sampun tepang senajan to namung mireng saking kondhangipun paduka Sinuwun menika rak sinuwun Prabu Duryudana sasampunipun rawuh wonten praja Nyagaryeng Mbata Ngaribawa ya Negaryeng Sanya Wibawa kula suwun kanthi sanget pun prayogekaken lenggahipun sak wonten-wontenipun kahanan wonten negari kula inggih menika negaramu ki cilik nanging kowe kuwi ratu sing kondhang mrene ya lipene abing mingir-mingir pupure wah nyulapi mripat abing lambene kaya wong bar mangan bayi Begawan Durna Sang Penemban Durna sak rawuh paduka Sang Pinandhita kula ngaturaken puja pangastawa Penemban bajekna ora getak Astaka swala sila pritapa sumorante Allah wala kamanaga kula gapret kandel buntuting selikur oh ya Prabu bel keduwel beh kowe wis ngerti karo aku wis ngerti kondhangku kowe wis weruh yen aku ki pendhita sing wis kondhang kaloka aku ki pendhita sing wis kondhang monyor-monyor jenengku wis tekan ngendi-endi syukur ora sampean guyu enten mriki kawula kula sing duwenten wingking nika do ngoten niku ora ben Durna ki nek nang ndi-ndi tekan ngendi iki ya kudu guyu. Oh lah nggih nggih. Mergo kanthi serana aku guyu aku iso nglalekke utang-utangku. Oh lah iki. Pendhita Thuk Emis iki. Thuk Emis ya Ben. Kowe kapan ngaturke sembah karo aku? Kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Penemban. Oh ya ya wis tak tampa Prabu Belkeduel Beh. Wah jan kowe ratu anyaran wis sugih. Nggih. Nggih kula rumangsani wong nembe 5 tahun kepengker kula dados Nalindra. Anak Prabu Duryudana wis 5 tahun biyen wis dadi ratu. Mula kowe wis memper yen to kowe basa karo anak Prabu Duryudana. Mekaten Penemban.
Karo aku ya kudu ngajeni. Oh, inggih. Elek-elek ngene aku ki pendhita. Nggih. Nek kowe ora ngajeni karo aku, negaramu ora tak dombengi lho. Nggih. Nun. Kowe weruh basa dombengi iki tegese apa? Mboten ngertos. Wonten negari mriki kula kinten mboten wonten tembung dombengi, mriki mboten wonten. Nah nggih, ning kula nggih ngertos kok penemban. Ngerti apa? Sinangsa panjenengan menika pendhita kondang monyor-monyor ning panjenengan menika tesih kerep dipaeka dipaido. Aku sak kulina aku wis nganti wis kebal. Dadi pendhita ning Ngastina gaweane ming dipaeka dipiadu. Ah iya. Pun prayogaken lenggahipun undahan. Kaya wis ora kurang kepenak. Ya senajan tak kurang entuk wedang. Oh lah, nun. Wong jayangan kon ngetri wedang. Ya seraken dawuh. Dihate. Iya. Mboten mangling ugi Rekyana Patih Harya Sengkuni rawuh wonten mriki katuran karajan Rekyana Patih. Iya Sang Prabu Belgedwel Beh. Walah aku gumun weruh kratonmu iki lho. Weruh kedaton negara ing ngendi iki? Sonya Wibawa iki lho. Ning atase kraton iki tak sawang ki mung kaya omah limasan biasa. Ning kok jerone piye Kakang Durna? Napa Dik Patih? Cagake diprada emas, Kang. Sampeyan ora marake aku duwe niat nyolong lho. Saniki rega prada niku mundhak, mengki nek cagake kula teteli pripun? Ya ora kok ya aku ki ya gur ngalem karo Prabu Belgedwel Beh kae lho, Kang. Ngalmase negarane ming cilik, kratone ya ming kaya ngene iki bentukane. Ning kok kawulane kok ya do isayem iki lho piye Ngastina iki kapan kaya ngono. Pawrati, wonten dawuh. Sampeyan ora sah ngelek-elek negara Ngastina. Kula menika mboten ngelek-elek kok ngene. Kula menika mboten kok teges ngelek-elek. Kula niki ming meri. Meri nggih kajenge. Oh nggih. Negara Ngastina saged tentrem niku merga saka Bawa Durna. Nah, leres. Leres menika. Nek mboten kula sing berjasa rikala semanten wonten operasi Trikora. Negari Ngastina mboten badhe tentrem. Iya. Leres menika. Parayogakaken lenggahipun Rekyana Patih. Iya Prabu Belgedwel Beh kaya wis ora kurang kepenak lho nggihku. Lho. Yo ngalah. Ratu kahanane ya ming apa anane kaya ngono. Kok ya kawulane iso tentrem do betah dipimpin karo Prabu Belgedwel Beh. Sampeyan ki aja meri. Nggih Kakang Durna. Nek api saka negara liya ki ya dicontoh, dituladhan ning negarane awake dhewe ning negara Ngastina. Nggih Kakang Durna. Sampeyan ki dadi patih. Sampeyan ki dadi sing tansah nuntun marang laku jantrane anak Prabu Duryudana. Merga niki niku putrane sampeyan Najanto Nalendra sing tuwa-tuwa kaya kula kaya sampeyan niku kudu nuntun. Nggih ngestaken dawuh. Ning pripun ajeng nuntun pripun wong anggarane pun entek dikorupsi. Cobi to Kakang Durna. Sakniki niku kula nggih bingung. Bingung pripun? Anak Prabu Duryudana kok iso duwe igo saben-saben pawiyatan dinehi panganan niku lho. Niku rak dadi anggaran kesejahteraan kawula niku rak dadi kelong ta. Sampeyan ya ngrasake, sampeyan ya wis ngedeke pawon dhewe nggih ta. Kula gumun anak Prabu Duryudana iso duwe igo sing kaya ngaten niku lho. Kajenge. Nek kula ora nek kula no komen perkara niku. Lah ngapa kok ora ngusul? Kula ya kecipratan akeh. Lumayan iso capluk. Sedina 15 juta Reka ora. Kula ajeng nyuwun pirsa kelan panjenengan sinuwun. Arep takon apa? Tamu agung langkung-langkung panjenengan menika Drajating Nalendra menawi rawuh wonten negarinipun utawi negari kula utawi negari sanes menika tartentu kagungan wigatos. Ya mesti mangkono.
Pramila kula sampun atur kalodhangan, monggo paduka matur utawi paring dawuh. Paring pangandikan dhateng abdi pun bel gedwel beh. Dimen sak mangke kula saged sak tata, kula saged midhanget, saged nggelar, saged gulung. Kinten-kinten wigatos paduka menika trep menapa mboten tumraping ing abdi pun bel gedwel beh. Yo. Sadurunge aku ngaturke panuwun merga kaludhangan ingkang wis mbok paringake. Nggih dawuh sami-sami. Prabu bel gedwel beh. Wonten dawuh. Aja kaget anane aku tekan kene iki. Merga aku duwe wigati sang Prabu bel gedwel beh. Ya senajan to negaraku kuwi jajane wis akeh, jajane wis jembar. Nanging lakon teko durung rumpangsa marem rasane atiku yen to sak mengko durung hukum negarane Prabu bel gedwel beh. Mengkeriyen. Tegesipun paduka badhe ngukup negari kula menika. Aja kadu-ati kajuron menapa. Praptaku mrene iki mung arep ngejung kanthi srana aris. Praptaku mrene mung ngejak kanthi apik-apik. Anriwe kumri wis bocah ing rawis. Kumri wis bocah ing rawis. Yen sinapeta walang sagedeng. Oh. Mengkeriyen. Kula tak bloko kalih sampean nggih sinuwun, kula tak lenggah ngandhap, kula ngrumangsani kula menika nalendra negara kula cilik. Kula ngrumangsani kula menika ratu sing jajan negara kula menika namung ciyut dereng jembar. Nanging kula menika tentrem. Kahanan jajane Prabu bel gedwel beh ming semene kula niku pun tentrem. Merga napa? Padha wae nek jajan kula jembar, jajan kula tekan negara ngendi-endi, ning nek kula ora iso merantasi gawe ngemong kawula, niku sing dosa kula, sing entuk elek kula, sing wirang kula. Kula emoh dadi kaya sampean, kula wegah dadi kaya Ratu Ngastina. Jajane tekan kono-kono, jajane wis jembar. Negara ngendi-endi teluk karo Prabu Duryudana. Prabu Duryudana ki bebasan wenang nepak mbun-mbunane ratu sak andha-andhanane. Ning Prabu Duryudana ora iso ngayomi kawula ning negara siji lan sijine. Kula wegah kaya ngoten niku. Kula emoh kaya sampean, kula emoh kaya sampean. Brakasuta mawon kula mboten purun menawi negari kula dipun manunggalaken diklumpukke dadi siji dadi jajahan negara Ngastina nulya kula kedah teluk kalih sampean kula moh kula wegah negara kula menika dadi negara jajahan merga napa ora wurunga nek kula negara kula dadi negara jajahan niku ora wurunga kula kalih kawula kula mengke pendak-pendak sasi pendak-pendak warsa mesti ngaturaken glondong yang pengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi kinarya gratifikasi ngersane Prabu Duryudana kula wegah Blokasuta kula wegah Prabu bel gedwel beh pripun manuta ora ana alane yen to kowe manut merga yen to kowe manut kowe gelem dadi kukurane Ratu Ngastina negaramu ing saya wibawa iki dadi jajahaning negara Ngastina kowe bakal njaluk apa wae mesti tak paringi. Mboten, kula mboten blereng bondo donya, kula mboten blereng napa derajat pangkat. Kula mboten sulat kalih kadonyan. Sing kula pikirke sakniki kula niku piye carane iso nentremke kawula, ora kok nentremke awak kula dhewe. Sakniki mang sawang negarane sampean. Sakniki mang mawas karo negaramu dhewe. Dur parat. Lah kok dadi nyelangkrak sak nduwuring tenggak. Wah, lole lah kok kowe dadi wani karo anak Prabu Duryudana. Monggo anak Prabu Duryudana iki ingkang besok bakal menehi kowe wulu wektu, bakal menehi kowe kamukten. Sik, Mbah, sampean ngendika kaya ngono kudu enek dasare. Dasare apa? Aku tak takon karo sampean. Nek aku gelem mesti aku bakal diwenehi kamukten karo Prabu Duryudana. Ya, kuwi sing bakal diparingke. Ana ngersamu saka ngersane anak Prabu Duryudana ning aku wegah. Wegah sebab apa? Aku ora butuh donya, Mbah. Aku ora butuh donya, aku ora butuh lipenan kaya sampean abing mingir-mingir ora butuh. Sing tak butuhke kuwi mung katentremane para kawula. Nek bandane ratune sugih,
duit negara tumpuk matumpa-tumpa ning ora tekan ngersane para kawula gunane apa aku tak takon? Modar ora. Kowe kancaku rasa ngelek-elek aku. Iya. Aku mbelani kana, minggat kana. Iya. Ning rak, ora ning rak. Saiki tak takon. Bondo Ngastina kuwi wis pira kae? Bondo Ngastina kuwi mung ditumpuk. Ki ratune ning ngarepku ki, aku tak takon karo sampean. Bondo Ngastina semono kae ilange nyandi marane aku tak takon. Lah kok kawula do ora ngrasake bondo sing dhuwit sing tok tumpuk ki lho sinuwun. Aku wegah dadi jajanmu nek negaramu urung tok benake. Sagleme dhewe kowe Prabu Belkeduel kowe. Kowe ngina Ratu Gustiku, kowe ngina sesembahan anak Prabu Duryudana. Lah kok kowe wah, kowe sajak ngembe karo derajat pangkat anak Prabu Duryudana. Sik. Sampeyan muni-muni iki sampeyan ning kene muni-muni kaya ngono mah ora kajen. Lho wis disuraki karo kawulaku. Sampeyan telung kedheping peninggal ora minggat saka kene kuwi kelakon dibuandemi karo kawulaku. Ora idep. Aku urung arep minggat yen to kowe ora gelem dadi jajan negara Ngastina. Aku urung arep minggat. Weh, lah telung kedheping meninggal tak hitung 1, 2, 3 sampean ora minggat, bandem tenan karo kawulaku. Dibandem tenan karo. Lah nyemelangi. Mutar. Diurak karo kawula negara Kloji Tengger. Minggat to. Ah ngono kuwi. Wis. Durnane wis minggat yo. Wis do bondam-bandeman sak karepe ora. Wis geger kaya ngene kanane Kakang Prabu. Geger yo men. Iki yo walang barang. Geger yo men mansen tak niati. Dun. Pungkasane aku oleh pancatan leh arep mbedah negara Ngastina teh. Ngestaken dawuh keparengipun. Kerek lampit para wadyabala sak negara ing Sonya Wibawa. Nggih. Kersanipun kados pundi? Ketatno kabeh, dukon budalan. Gaman sak oke-oke. Ngestaken dawuh, bijang menapa anggen kula bidal. Saiki do budal ngestaken dawuh, iringanipun sesek wae lasem banter iki kanane wis geger. Ngestaken dawuh. Jaluk pamit, Kang. Agar ngombe wis disuwuk parap. Walah setan. Lur papunten. Kula sing kan nyuwuk. Oh lah. Sesuk nek iki ngajeni to karo ratu. Reti ratune agareng buka tutup gelas. Arep ngombe kok wis tok kon mandeg. Selak mboten seronta rasane ati kula. Iki ngopo iki ban-ban kok do maju iki ngopo iki? Matura, Mbak, kowe sing tuwa, Mbak. Iya. Nyuwun ngapunten sinuwun. Ngopo? Sapa kowe? Santi.
Oh, kowe abdi. Nggih. Oh. Sajak kowe diincer sing rebab ya kowe. Itu mesti nggak ampun kados ngaten lho sinipun. Ora ngopo. Ora kowe kok maju ki ngopo? Itu ben kula menika ajre, kula menika kuwatir. Kuwatir sebabe. Garwa kula iki bojo kula iki semah kula menika peranganipun prajurit lho sinipun. Nggih. Bojo kula pun Mas Wardaya niku perangane prajurit mongko awake lemu. Mengke menawi bojone Mbak Yusanti kalian bojo kula menika mati teng pabaratan pripun? Oh alah. Ora kowe jenengmu sapa? Kula. Bojone Wardaya. Kula pun Yoga Purna Asmarawati. Oh alah. Mula kok kowe mlaku maju kok bluk. Sapisanipun menggalih, kula mboten trima menawi samangke bojo kula menika mati nerima baratan. Panjenengan kedah tanggung jawab. Yo ora ngasih mati kok le perang kok. Negaraku ki ya negarane awake dhewe ki unggul ing ajurit. Wis aja kuwatir. Inggih ngesakaken dawuh. Yoga boten dawuh. Aja kuwatir. Nek umpama salah siji bojomu enek sing mati, engko tak wenehi asuransi jiwa. BPJS Ketenaga Kerjaan. Nek bojomu mbok bojone sapa kowe? Santi. Karo bojone sapa kuwi? Yoga. Enek salah siji sing mati utawa loro-lorone mati engko tak wenehi asuransi jiwa. Lah nek katen masak niki mawon pateni pripun? Ora iso. Nyambut gawe urung kok wis kon mateni iki lho. Bojomu ki kok lek ngrekoso ki nek pas perang kae. Mergo gendong wong semono kae. Nyatane pripun? Wong bojo kula niku kula rak kondange yoga bluk. Nenek teng omah niku sambate angger anyak malem jemuah kliwon niku. Sambate teng kula anggur wis lekas dibiyak niku terus muni ora ning tarep ora ning omah sing tak tabuh ming demung. Dadose kula niku pun boten bluk. Mergo wis ngiwonen. Andel kowe ora ya wis. Nek bojomu mati, nek aku iso nguripke tak uripke. Wis tak kendha maturaken agung manuwun dhateng kersanipun Sinuwun Prabu Duel Beh. Heeh. Kula ngaturaken manuwun. Menawi mboten saged pun sugengaken asuransi jiwa niku wae. Kowe tak mulyake, kowe tak opani bendina sedinane kowe tak nehi 6 yuta. Alhamdulillah. Bojomu isih urip? Oh. Mboten sida alhamdulillah ngaten. Wis ana budala. Wis tak kedhawuh. Gandeng kowe ndek kekarepan karo aku, kowe tak wenehi kalodhangan. Kalodhangan apa? Kalodhangan apa? Kowe mbubarno kawula sik. Ning iringane apa aku manut kowe. Apa Mbak Yu? Aku manut kowe. Mars PKK wae ya. Iya. Kuwi yo apik kok. Ah iya. Mars PKK ki sing kepiye? Ramang pidangetke. Kuwi ladrang. Ah mboten ladrang niku ndangdut. Mars kok ndangdut kowe iki ora. Kajenge dibukani cangkeme Pak Dalang. Hus cangkemmu kowe. Aku dalang kok cangkem-cangkemke. Wah. Wis ora bluk kowe kok mau. Wis tak akan dawuh. Kepareng kula pamit badhe mibaraken sang para wadya bala para kawula ingkang sami sebo. Bubarno. Aman dan bahagia keluarga berencana hidup jaya PKK.